Halo dulur Kebumen, gini loh tak wene info omah tipe 40/6 all-in mung 2 juta. Nah, omahe kaya nang mburiku iki ya. Siki ayo bareng-bareng melaku review omahe, ndeleng omahe bareng-bareng. Nah, iki nang bagian kanane engko wis ana area carport, terus nang bagian kirine wis ana area taman, bisa nggo macul, bisa nggo nanduri lombok, nanduri kentang, terserah rika-rika pada. Nah, iki nang tembok area tamane wis nganggo batu alam ya, dadine keton luwih estetik. Asike ayo melu aku mlebu bareng-bareng. Dhisit tapi sedurunge mlebu iki deleng dhisit area jendela, area lawange bisa custom ya Lur, arep nganggo kayu apa arep nganggo aluminium, terserah rika-rika pada. Nah, ayo siki mlebu. Nah, begitu mlebu iki langsung disuguhi karo ruang tamune sing jembare ora umum. Terus juga plafone dhuwure wis nganggo PVC, dadine pedas rayap, pedas jebol karo kucing-kucing iri kasing pada nyengit ae. Nah, priwe amba kan terus nang bagian pojok ruang tamune wis ana area dapure ya. Wis ana kompore tanam juga, langsung free kompor tanam nang kono. Dadine ora usah bingung-bingung dadak tuku kompor, langsung tuku gas bae. Nek ora gase nyolong nang tangga teparone, ora usah bingung akeh gas. Nah, siki nang bagian kamare iki ana kamar tidure wis ana loro, jembar-jembar kabeh, bisa nggo jempalikan. Arep jempalikan sama model kayak apa cocok. Terus nang bagian WC-ne wis nganggo kloset duduk, wis ana shower juga, dadine wis ora nganggo gayung jebar-jebur wis langsung tinggal puter maksur. Cocok bukan Lur? Nah, kepriwe Lur omahe? Apik kan? Ki ngomong-ngomong omahe sisa 7 unit tok ya, dadine ora usah kesuwen.